Nah, ini gandeng no saweran 4 lembar ini dindung sinden sekawan pas. Kita nanya sing nyanyi kan aku to, Mas. Nah, betul. Jenengan iki kok ya tanggap nek kula ket mau niku pun batin pengen nyanyi lali janji. Dindung, dindung. Wong. Kecantol, Kecantol. Tak nganggo oli to. Kecantol iki. Kok sesuk gak podo lho. Iki buton berarti. Napa? Lho, sitok 5.000-an to? Tak tukar. Laru lah jupuk kok. Wah, nek akhirnya nek carane kudu dadi satu. Nggih, siap. Nggih. Dan laris manis. Iki wau panyuwunan saking sinten Mas Dalang? Saking pemuda Al Mutasor nggih, Pak. Nggih, matur suwun sampun kersa nyuwun lagu lali janjine kula taran deket sonten pengen nyanyi niku. Nggih. Niki keturutan, nggih ta. Tapi tak derenge sampean niki nembang gitu. Niki menehi doa napa? Merep masyarakat mriki ya kudu ndongakne barang Mbak. Oh nggih, kagem warga dusun Sambi Pasar Boro nggih Mas. Mugi-mugi warga mriki sami diparingi sehat. Amin. Dipun paringi lancar rezekine, panenane padha berhasil ora enek sing kena wereng ya Mas. Nggih. Muga-muga pokoknya kuncinya mau sehat gitu Mas, nek sehat kok iso mergai, betul, iso seneng-seneng, betul, iso kumpul konco-konco Al-Mutahsyir mau, nggih, tetap lancar jaya. Nggih, kok jenenge ketok apik Al-Mutahsyir. Oh ya, aku marai pengen gabung ngoten. Nggih, marai curiga. Mas Krisna yang saweran. Nggih. Kayak muda gede. Kakak-kakak berkemeja putih. Nggih, kancane blangkonan kaya hemat. Sampun tekap bapak sing niku pun sabisawan mboten pati njawa dhuwit ta. Nggih. Niku mawon jawane cewek ya, Kris. Masak bagus.